duwe bojo. Tapi duwe pacar pedhot ngono wae kok. Ora ngaku modelmu lho. Apa wong bagus-bagus ora duwe pacar gede nggih. Ndak iki napa niki sharing. Nek ayu urung karuan iku tresno tulus kaya terus napa niki apa anane nrimo jenengan. Lho sing wis-wis sampean di pacar ayu ya ditinggal. Nek kula mboten. Ora rasa nangis to bar ngene kok rasa nangis. Tangan lho rahasia ini ning tanganku wis to. Ora saged to rasa nangis. Los. Lanang kok larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbang wong wedok. Nek nangis lepen. Yo banget kok terang. Nek nangis lepen. Yo banget kok terang. Nek nangis lepen. Yo banget kok terang. Perlu direvisi Mas. Perlu direvisi. Aku mamane dongane karo penonton-penonton iki. Ono sing tuwa, ono sing enom, kabeh menikmati kebudayaan wayang kulit. Lah nggih, muga-muga sing durung temu jodhone, ya to, ndang ketemu karo jodhone. Cek amin. Muga-muga sing wis dadi manten sing urung pinaringan putra, ndang diwenehi putra. Muga-muga sing duwe putra, sing duwe anak kuwi dadi anak sing saleh. Kuwi dongane paten kuwi mesti kuwi siji kuwi. Muga-muga duwe anake sing saleh. Anake sing bakti karo wong tuwa, junjung agama nusa lawan bangsa. Niki dungane jenengan yo menyesatkan lho. Dungan kuwi mesti. Niku dungane apik yo kurang becik. Kok jebok engkelne. Sampeyan dongane muga-muga sing duwe anak dadi anake sing saleh migunani nusa bangsa tinagama. Niku nek sing duwe anak, saiki nek sing urung duwe anak coba gak nemes atine. Oh iya. Kuwi yo enek yo Mas. Yo enek sok-sok iki nikah 10 tahun durung duwe anak. Nek dongane niku sing komplit sing jangkep. komplite Tak dongakno sing duwe anak muga-muga dadi anak sing saleh migunani nusa bangsa tinagama. Sing ora duwe anak diwenehi solusi dengan cara dua metode. metode pertama diwenehi contoh, diwenehi solusi dikon nggawa ning gone dokter kandungan utawa dokter SPOG, konsultasi spesialis ogok-ogok. Apa SPOG? Spesialis ogok-ogok. Oh diwenehi obat konsultasi. Apa jenenge? Oh ya jenenge. Pangaran ning dokter kandungan yo ora tau ora duwe bojo. tapi duwe pacar pedhot ngono wae kok. Ora ngaku modelmu lho. Apa wong bagus-bagus ora duwe pacar gede nggih. Modele kaya kan nggih blok kaya ora. Hei, Yo kaya ngene iki lho Mas. Tinggo idola sinden-sinden kaya ngene iki. Allah masalah. Piye mau? Cara pertama Pertama niku diwenehi dokter ning gone dokter kandungan diwenehi solusi paling ndak itu penguat kandungan utawa vitamin. Terus cara kedua Metode yang kedua niku carane diurut. oh dipijet. Sing duwe anak dipijet wetenge ben peredaran darah lancar kok terus duwe anak. Pijet pripun to? Lho, Diurut Mas. diurut iki manane piye? Contone pomo sing iki Brigita. Kan di bojo. Pamane. Bojone kula, pomo bojone kula. Terus Bojone Kok pilih lho Mas aku. Terus piye? Terus kok niki yo megah. Hei, Kaca 50 yo panggah milih niki nggih. lho merok nesu. Oh, merok pripun niku mripate kero. Piye upamane piye? Upamane bojomu Brigita. Pamane bojone kula Brigita. Heeh. Brigita seneng kula. Heeh. Kula turu dalah nusul kula terus. Heeh. Bolak-balik dadi ngapun dadi nganten 10 tahun 10 tahun urung duwe anak. Heeh. Carane Brigita niki diurut. diurut apa tadi pijet? Boten. Lah piye? Diurut niku malam pertama niku kula. Heeh. Kedua aku jenengan. Ketiga aku tukang nendang terus keempat niku aku tukang beduk karo tukang rebak. Seto lha Kuwi diurut kok diubeng nek kok. Lah nggih diurut niku. Kaya mentolo karo bojone Mas aku. Kok bojomu nang tenan lho. Ora mas kampane. Rasa kate ngene iki tak edan mas. Bojomu cek nom lho.
ngojek nomor. Aku dolan ning omahe Mas Lendro digawene kopi santen. Iki lho Mas, ning kula nyuwun sewu. Nek kula golek bojo, golek pasangan. Nek sampean kriteriane wong wedok iku dos pundi? Ayu lahir batin. Lah niki nek kula mboten seneng Mas. Iso sing apik diurut iki lho. Model brewok ngono kuwi. Brewok lak manis. Manis sak ombeng. Ning nak adus. Adus agak nganggo sabun. Tapi nak kosokan. Kosokan nganggo sak iki. Suket to. Sak. Jarang kok piye? Nah aku kriteria wanita wis tak omongin to. Ayu lahire yo batine. Lah niki. Nek kula niki mboten. Piye sering Nggih, paling ndak niki napa niki sharing. Nek ayu urung karuan niku tresno tulus kaya terus napa niki apa anane trimo jenengan. Lho. Sing wis-wis sampean dipacar ayu ya ditinggal. Nek kula mboten. Ora rasa nangis to bar ngene kok rasa nangis. Tangan lho, rahasia ini ning tangan kowe to. Ora saged to rasa nangis. Los. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbang wong wedok. Nek nangis lebar. Yo banget tenan. Piye umpama kriteria Mas Lendro nek aku ayu. Lah, Nek sampean apa kriteria wanita itu? wong ayu niku ragate larang. Oh iya ding. Ning bojo Birgita ngenten iki sampean tukone wedak, tukone body Sidia ora gelem. Oh, si dia no. Ora tau tuku ning toko kowe. Kayaknya ditinggal ya. Iya. Ora mesti rego wedak. Sampeyan. Ngomong di bojo ngenten iki, sampean tukone wedak pipa nomor 4. Mboten purun. Ora gelem. Paling Geleme sing larang. Larang. MS Glue, Latulip, Marta Tilar. Sales wedak kok, Mas. Nek ayu ki open-openane larang. Larang. Kuwi duwe prinsip pengen di bojo ayu. Lah prinsipmu kriteriamu wanita sing mbok pilih kaya apa? Elek-elek lah nek loro. Iki uga tidak mengajari sing baik lho. Bojo ki siji selawase. Wong dadi manten ki seneng ning aja seneng dadi ra manten. Wong rabi kuwi seneng ning aja seneng rabi. Lah kowe nek gak seneng rabi nek malah menggih dolanan tok ayo. Kowe urung tau dadi nganten nuturi aku lho karepku piye. Siangke pacaran 3 bulan wis pedhot kok nuturi aku. Siangkrik aku bengi kok goblok lho. Nek nuturi wong iki dadi nganten 10 tahun Mas aku Mas. Loh, aja to penemuku. Penonton juga seperti itu. Bojo kok loro elek loro. Kuwi tidak mendidik yang positif, Mas. Kudune siji. Lho siji dienggo selawase. Oh. Maksudnya ini perbedaan pendapat boleh Mas. Piye nek kok loro kuwi dasarmu apa? Nek loro niku pamane nggih, nek bojo elek niku siji, ragate murah. Sampean pomo ngenten iki ndek bojo Birgita. Sampean tinggal mayang, tinggal dalang. Sampean iku omahe dibengi tanggane terus Mas. Saya ojo meneh kok tanggane koncone sampean iki WA kanthi iki Birgita terus. Sing wis-wis yo ngono. Krono aku bojomu tak silihe, bojomu tak silihe. Betul, kita jentit ya. Terus benten nek ndek bojo elek. Cuma nek kok ndek bojo elek lemu ngenten iki. Kok megah kuwi? Iki percontoh. Oh, percontohan, example ya. Gue sampel Pak. Sampel. Sampai di bojo ayu ngenten iki wis rasanya ndak mie. Ya, sio-sioan karo aku sampean. Syukur. Lah diapakne kok gak disio-sio iki. Modele nganggo alis barang ya. Lah yo no. Lah piye ta? Bareng ngono alise kaya bendo ngono lho. Sejape alisku to karo sampean. Aku gak alisan. Lha wiji. Masih saya tambah. Iya ya tambah piye. Nah, lah niki contone ngeten. Apa ndek bojo ngono kuwi? Di bojo lemu niku malah apik, Mas. Kok Sampai tak celatun lho. Syukur. Kuwi tangan kok ganjel lawang yo ora ro lho. Tangan gedhe ning ngono. Di bojo lemu ngeten iki pun enten parikane. Parikane piye Mas Lendro? Ketu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune. Eh. Duwe bojo lemu aja mbok pegat, nek dipegat iku eman empuke. Bojo lemu. Bojo lemu. Ning isor iso dadi kasur, ning dhuwur iso dadi bantal, ning iringan iso dadi guling. Sampai nek gak percaya jajal ngeloni bojo lemu 2 jam, rak sikilmu kram.